Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare bolo? Jumat iki tanggal 7. Acarane isuk iki manen buah cabe sing menyala ya. Iki dipanen. Kemudian regane sik tetep kayak cabe nih, menyala, merah, merona. Ya, alhamdulillah lekas mari karo anak Alia Afifah cik belajari metik buah lombok. Bolo ya buah cabe ini ya abang ora legi lho iya tapi ya sore ya. Wis ya.